leren anggone dadi punggawa ana negara Ngastina. Mengko dhisik ta disune mengko dhisik. Ana rembug kena dirembug, ana bab kena kang diwudari. Simpenan sik layangmu kuwi simpenan sik. Simpenan sik aku tak matur marang Adi Suni, adiku sing paling bagus dhewe. Apa pengin kowe ya kowe mau tak gekne undang-undang perampasan aset. Asetmu kabeh sing ana saka 5 tak sita. Kowe apa pengin ngono kuwi? Mobilmu mewah, lemahmu jembar, kuwi kabeh darbeke negara. Kuwi kabeh darbeke anggonmu ya kowe mau sekuton karo aku, korupsi bareng-bareng duit negara. Apa pengen kabeh tak rampas? Engko dhisik ta, engko dhisik. Simpenan sik, simpenan sik. Engko sik alon ta dhisik, alon ta dhisik. Isih ana ya kuwi mau kesempatan apa ora? Isih ana wektu kang prayoga apa ora? Kanggo aku mbalekke citrane Durna marang para Kurawa ana. Ana. Rekalungguhan samangko. Kakang Purabaya Sukalima. Isa ora isa. Tege ora tege. Kudu mateni para Pandhawa. Yen Pandhawa mati, Kakang Purabaya Sukalima ditampa meneh switana negara Ngastina. Wah, lore. Aku ki dudu jagal menungsa parat. Aku ki pendhita. Aku iki pendhita. Aku iki wong ya kowe mau wis putus saline nek gesang ngibadahku sregep kok aku kon mateni Pandhawa ki karepmu piye? Pandhawa ki padha-padha putra seswa saka 5. Aku dudu jagal menungsa. Aku iki pendhita bola sengkuni goblok iki piye? Rumangsamu apa? Iki ngono pendhita. Aku kok kan mateni iki aku dudu jagal menungsa. Pokoke Pandhawa kudu mati. Aku krungu Rekalungguhan samangko. Bratasena lumarap sowan ana Sukalima. Kepengin ya kowe mau golek ilmu kasampurnan. Yen Kakang Purabaya Sukalima ora ngloropke Bratasena marang juranging kepaten, aja takon dosa. Kabeh skandalmu bakal tak ungkap Rekalungguhan samangko. Wis, aku bakal sumene ana mburi. Yen mengko Bratasena rene kok nganti ora mbok lorepake patine, aja takon dosa. Kabeh bakal ya kowe mau kowe mlebu paukuman, kabeh tak sita banda donyamu. Lole. Bumi gonjeng langit samudra kelap. Ngatur nerdenjanging alis risang maweh gandrung. Bumi geter sin